kadangdang kinasih say tosi pun weka aning gesangipun manungso namung wonten kalih panggian Anji menika pau langgeng ing geni Nrokko utawi gesang langgeng lan rahayu wonten ing swarga sesarengan kalian Gusta Nawi panjenengan badhi milih gesang langgeng sesarangan kalian Gusti wontenipun makin namung setunggal kemawon Injih menika pitados dumateng Gusti Yesus so nampi panjenenganipun dados juru wirujeng ingkang birat sedaya dosa kula panjenengan Monggo panjenengan ngaturaken tembung-tembung menika kanthi penggali ikan tulus Gusti Yesus ing dinten menika Kulo pitados lan nampi panjenengan dados Gusti Soho juru wiruujeng Kulo Monggo pinara ing mallah kulolang untun kulo wonten ing magi panjenengan